dhammil hasadi wa fi haqiqatihi wa asbabihi wa mu'alajatihi wa ghayatil wajibi fi izalatihi. Al-qawlu iktawi iku pembahasan fi dhammil hasadi ing dalem mata utawa mencela drengki, iri atau dengki. Jawane drengki, bahasa Indonesia dengki atau iri hati. Wa fi haqiqatihi lan ing dalam nerangake hakikate hasad wa asbabihi lan sebab-sebab hasad wa mu'alajatihi lan ngatasi utawa nambani hasad wa ghayatil wajibilan katoke kewajiban katoke kewajiban atau kewajiban maksimal fi izalati ing dalem ngilangake hasad. Kita akan membahas dengki karena kitab ini bagian dari kitab Dhammil Ghadab wal Hasad ya. Apa itu hasud, iri, dengki? Orang beropo diarani hasud. Hakikatnya sebab-sebabnya dan cara mengatasinya tentu saja termasuk usaha maksimal ketika menghilangkan iri atau hasud. Bayanu dhammil hasadi utawi iku keterangan modo utawa mencela dengki. Iklam ngerti ya sapa sira anal hasada ing sak temene dengki aidan hale maneh iku minata ijil hikdi iku setengah saking buahe utawa hasile pira-pira buah utawa hasile utawa anakane unek-unek atau dendam. Balhiktu utawi dendam unek-unek iku minata ijil ghadabi setengah saking pira-pira hasil utawa akibate muring-muring bendu. Bahwa mongko utawi hasad iku far'ihi dadi anak-anake ghadab wal ghadabu utawi ghadab muring-muring marah iku aslihi dadi bapake si hasad. Summa innal hasadi keri-keri sak temene iku keduwe drengki menal furu'i saking pira-pira cabange budi pekerti azami matikang winodo atau tercela ana perkara layak kang ora parek-parek apa ma iku yuhsa bisa diitung apa ma. Waqad barodalan temen wis tumeka fi dhammil hasadi ing dalem nerangake mata utawa mencela drengki khasatan kelawan khususe apa akhbarun pira-pira hadis kasiratun kang akeh. Kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al hasadu utawi drengki ya ulu iku mangan utawa ngilangake apa hasad al hasanati ing pira-pira amal bagus kama tak ulu kaya oleh mangan utawa ngobong membakar annaru apa geni al hatoba ing kayu kang garing, kayu bakar sing garing. Waqala sallallahu alaihi wasallam binnahi ing dalem manjelbat melarang nyegah anil hasadi saking dengki wa asbabi hilan sebab-sebab hasad wa tamaroti hilan pira-pira buah utawa akibate hasad. Dawe nabila tahasadu apa padha saling dengki sira kabeh wala taqata ulan aja padha pedhot-pedhotan sira kabeh saling memutus silaturahim. Wala tabaghdulan aja padha bendu-bendunan saling memarahi sira kabeh.
wala tadabaru lan aja singkur-singkuran, saling membelakangi atau saling menjatuhkan. Wa kunulan dadi sira kabeh ibadallahi para kawulane Allah, dadi ku ikhwanan pira-pira dulur ai fiddini, saudara seagama. Wa qala Anasun kunna ana kita yauman ning dalam siji dina iku julusan wong kang padha lungguh inda Rasulillah ing dalam sandinge Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko ngendika Nabi yatlu bakal metu ngetok muncul alaikum ing atase sira kabeh al ana ing dalem saiki mangsa iki min hadzal fajji saking iki dalan utawa lorong gang sapa rajulun wong lanang suwiji min ahli jannati kang saking ahli swarga. Kala ngendika Anas rawi fatola anuli muncul metu sapa rajulun wong lanang suwiji minal ansore kang saking para sahabat Ansor yan faddu hale ngipatake mengibas-ngibaskan ngipatake apa rajul nih katahu ing jenggote rajul min waduihi saking banyu wudune rajul. Allah kok teman-teman nyangking utawa nggantungake sapa rajul nak lahi ing sandal lonone rajul ya dihi ing dalem tangane rajul asimali kang kiwa fasallaman nuli kula salam sapa rajul. Falamma kana mangka semangsane tinemu al-ghadu apa mangsa isuke keesokan harinya kala mangka ngendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam misla zalika ing sepadane mangkono yatlu alaikum fatolaan oleh muncul metu sapa zalika mangko zalika rajul mangkono wong lanang mau wa qala lan ngendikake sapa Nabi ing misla zalika fil yaumi ing dalem dina asale kang kaping 3 hari ketiga fatolaan oleh muncul maneh sapa zalika rajul mangkono wong lanang mau. Falamma qoma mengko semangsane wis jumeneng ngadeg sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi mengko nututi ngetut mureni ing rajul sapa Abdullah ibnu Amr bin al-As. Faqala nuli ngucap sapa si Abdullah ngucape iki embo-embo ngapusi lahu maring rajul ini sak temene ingsun iku lahaitu iku para padu utawa musuhan sapa ingsun abi ing bapak ingsun fa aqsamtu mongko sumpah sapa ingsun Allah adkhula ing yen ta ora mlebu sapa ingsun alaihi ing atase nemoni abi salatan ing dalem wektu 3 dina fa in ra'aita mongko lamun mandang bagus sira lamun ngarani bagus sira antuk wiya ing yen to mungsekake sapa sira menampung sapa sira ni ing ingsun ilaiha ma ilaika maring sira ya fa'al ya mongko lakonono hatta tamdiya hingga lewat atalatu apa mangsa 3 dina fa'altu mongko nglakoni sapa ingsun ing ngungsi faqala nuli jawab sapa rajul na'am ya bener tuwiyane fabatan nuli nginep sapa Abdullah indahu ing dalem sandinge rajul salah yalen ing dalem 3 pira-pira bengi. Falam jaro mongko ora ningali ora weruh sapa si Abdullah ing rajul yakumu ingkang salat yakumu ingkang jumeneng salat sapa rajul minallai saking wektu wengi sayan ing suwiji-wiji utawa hale babar pisan Goiro annahu mong wae sak temene rajul iku idam kola banalikane bali sapa rajul ila firasyi maring lemeh turune rajul zakara mongko nyebut-nyebut sapa rajul Allah Ta'ala ing Gusti Allah Ta'ala
walam yakun lan ora tangi sapa rajul hatta yakuma hingga tangi sapa rajul li sholatil fajri krana salat subuh. Kala ngendika sapa Abdullah waira anni mung wae sak temene ingsun iku masame tu ora krungu ingsun ing rajul yaqulu ingkang ngucap sapa rajul la khairan kejaba ing perkara bagus. Falamma madat mongko semangsane wis lewat asalahu apa mangsa 3 dina wakit sulan arep sapa ingsun iku an ahtakira iku yen to ngremehake sapa ingsun amalahu ing amale si rajul. Kultu mongko ngucap sapa ingsun maring rajul ya Abdullah he kawulane Allah lam yakun ora ana iku baine dalam antarane ingsun wa baina walidi lan ing dalam antarane bapak ingsun apa ghadabun bendu kemarahan wala hujratun lan ora neng-nengan cudaan saling mendiamkan. Walakin tetapi ingsun iku sami krungu ingsun Rasulullah ing Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqul ingkang ngendika Nabi kadza wa kadza ing mengkene-mengkene yatlu alaikum al-ana fa aradtu mongko ngarepake sapa ingsun an arifa ing yen to ngerteni sapa ingsun amalaka ing amale sira falam aro mongko ora weruh sapa ingsun ka ing sira tak malu ingkang ngamal sapa sira amalan ing ngamal kathiron kang akeh. Famal ladzi famamun tawa utawi apa iku alladzi perkara belago kang numakake apa ladzi jika kelawan sira dalika ing mengkono kada wa kada alias yatlu alaikum. Faqala nuli jawab sapa rajul ma ora utawi amal iku illa maro'aita kejaba iku perkara kang ningali sapa sira ing man. Falamma wallaitu mangsa semasane wis mengo bali sapa ingsun ta'a mongko ngundang sapa si rajul nyelukni ing ingsun faqala nuli ngucap sapa rajul mahwa ora utawi amal iku illa ma iku kejaba perkara ro'aita kang weruh sira ing man. Wara ane mong wae sak temene ingsun niku la ajidu ora nemu ingsun ala ahadin ing atase wong suwiji minal muslimina kang saking umat Islam di nafsi ing dalem ati ingsun ghosan ing bawur ing nipu utawa ngapusi wala hasadan lan ora ing drengki ala khairin ing atase kebagusan suwiji atau kang wis paring ing ahad sapa Allah Gusti Allah iyahu ing khair. Kala ngendika sapa Abdullah bin Amr bin As fakultu mengko ngucap ingsun lahu maring rajul dia utawi la ahad la ajidu ala ahadin iku alladzi perkara balagtu bika yallati balagtu kang tumeka sapa ingsun biha balagot mana ya kang nemekake apa allati bika ma kelawan sira wahya utawi la ajidu iku allati perkara latutiku lanutiku kang ora mampu sapa kita lanutiku kang ora mampu sapa kita. Kita sedang membahas hasud karena kitab ini bagian dari Kitabu Zammil Ghadab wal Hasad. Karo kemarahan, amarah sudah dibahas kemarin terakhir. Yang sekarang mulai bahas iri, dengki, hasud. Apa hakikatnya, apa penyebabnya, bagaimana cara mengatasinya, upaya yang wajib untuk menghilangkannya apa. Hasud itu buah dari dendam. Dendam itu buah dari marah. Jadi hasud itu cucunya marah. Dan amarah itu kakeknya hasud. Ana putu ana mbah. Maksudnya piye?
Kalau kita itu terpancing marah, ada peristiwa yang membuat kita tersinggung, akibatnya kita marah. Kalau ini kita ungkapkan, lampiaskan, maka namanya marah. Tapi kalau tidak dilampiaskan, ya kalau kita terpancing kok lapang dada, berarti hilem. Kalau kita masih marah tapi kita tahan, namanya kalmul ghaid, menahan amarah. Tapi kalau waktunya nanti kita mampu untuk melampiaskan kok kita tahan, itu namanya rifqu, mengasihi. Kok kita lebih dari memaafkan, lebih dari membatal, tidak melampiaskan, malah kita berbuat pada baik pada dia, namanya ihsan. Jadi kategorinya beda-beda. Wis digawe dipancing emosi, harusnya marah tapi malah berbuat baik, itu ihsan puncaknya. Nah, jadi sampean kepancing marah, tidak terlampiaskan, akhirnya dia terpendam menjadi dendam. Dendam yang akut itu disebut dendam kesuma. Oh, kesuma barang. Ya, dendamnya sangat serius. Lah, karena dendam ini kemudian memunculkan hasud itu. Jadi marah ditahan, akibatnya dendam. Dendam akan berupaya muncullah hasud itu. Jadi hasud ini al-hasadu ibni apa? Hiqd. Wal hiqd ibnu ghadab. Jadi ana wong jenenge hasad bin hiqd bin ghadab. Berarti ghadab itu jadi jadun aslun, ya aslu aslin. Kalau hasad itu jadi apa? Sibetun, berarti ibnu benin gitu. Penting posisi ini mengetahui, menganatomi gitu. Nah, sekarang dari hasud ini cucu, ternyata cucu ini punya anak pinak, dia punya apa, memunculkan karakter semua macam-macam elek-elek, hampir tidak bisa dihitung. Nanti akan dibahas apa efek apa hasud itu, efeknya apa saja, bukannya nanti. Ini baru bicara apa buruknya hasud. Nah, banyak hadisnya. Kata Rasulullah yang pertama, hasud itu menghilangkan amal baik sebagaimana api membakar kayu. Jadi kalau api ada kayu, dibakar oleh api, kayunya habis jadi api. Amal baik kok ditunggangi hasud, maka amal baik itu menjadi terhapus, menjadi abu. Janganlah kalian saling hasud, jangan saling dengki, janganlah kalian saling memutus silaturahim, jangan saling marah, jangan saling singgur-singguran atau saling menjatuhkan. Nah terus kok dipengen kabeh kanjeng Nabi, kunu ibadallahi ikhwanan, jadilah kalian hamba-hamba Allah yang bersaudara. Ini hadis panjang berikutnya, panjang ini ngapi. Nah, perawinya sahabat Anas bin Malik, ini asistennya, ajudannya kanjeng Nabi. Kami suatu hari itu duduk bersama Rasulullah, ya. Di tengah percakapan Rasulullah ketika nanti sebentar lagi dari mulut gang itu, nah ini dari lawangi dari mulut gang itu akan muncul orang ahli surga. Sahabat penasaran, terus magung fokus kamera diarahkan ke sana semua, di zoom. Akhirnya muncul tenang, ada orang laki-laki muncul. Ternyata seorang laki-laki dari sahabat Ansor.
Laki-laki ini ngibat-ibatkan jenggotnya basah habis wudhu, terus tangan kirinya megang sandal. Karena orang ini tidak mau mampir ikut gabung, ya dia salam saja, assalamualaikum, sedoyo nggih, waalaikumsalam. Keesokan harinya Nabi bilang lagi, nanti dari mulut itu gang itu muncul laki-laki ahli surga. Tenang, muncul laki-laki yang kemarin. Ini hari kedua. Hari ketiga Nabi juga gitu lagi. Nanti muncul dari gang itu ahli surga laki-laki. Nah, orang yang sama. Sahabat-sahabat penasaran. Begitu Nabi sudah meninggalkan majlis, namanya sahabat Abdullah bin Amr bin As, salah satu sahabat andalan, itu nututi, membuntuti laki-laki itu. Barang sudah ketemu, pura-pura, polanya ini pura-pura, fakola lagi. Ini bikin skenario. Wahai kisana, kisana cara kene, cara Arab, ya Abdullah begini. Saya ini sedang marah-marahan sama bapak. Saking marahnya saya sampai sumpah 3 hari tidak pulang. Wes, pokoknya kula mutun niki, kabur minggat teng griya. Saiki jenengan nek purun namung kula 3 dinten nggih kula matur suwun sanget. Apa jawab laki-laki? Ya, silakan. Akhirnya Abdullah ini, Ibnu Amr ini nginap di laki-laki itu 3 hari 3 malam, mengawasi. Penasaran, kok ahli surga itu apa, amale apa. Malam pertama tidak melakukan apa-apa, mau tidur ya baca, mau doa, mau tidur Bismillahirrahmanirrahim ahya wa bismika amut, itu standar lah itu. Tengah ini yura tangi, sholat tahajud yura tangi ini yura subuh toh, berarti kan standar. Tapi kalau pas sedang bicara ngobrol-ngobrol pas sarapan ya berarti aku yo ngomongnya apik-apik aja. Selama 3 hari saya tidak melihat keistimewaan amalnya sama sekali. Ya kebaikannya standar saja. Ya kaya aku. Ning aku kok ora dikonokno Kanjeng Nabi, kata aku. Akhirnya sudah 3 hari, nah gak ketemu ini. Misterinya gak ketemu. Akhirnya ngaku si Abdullah. Bilang, wahai laki-laki ya Abdullah, sebetulnya antara saya dan bapak saya itu baik-baik saja, tidak saling marah, tidak bermusuhan. Sebetulnya saya pura-pura menginap di sini, itu penasaran. Nabi kok mengatakan jenengan ahli surga, padahal amal jenengan standar saja, sholatnya ya fardu saja kan tadi. Nah, itu apa kira-kira yang membuat Nabi menyatakan jenengan ahli surga? Jawab laki-laki, yo itu apa yang Anda lihat itu, yaitu amal saya, tidak ada rahasia-rahasiaan saya. Wah kalau begitu ya sudah, saya tak pamit. Wes penasaran saya, wes tidak penasarannya tidak teratasi berarti. Wes misterinya masih belum terbuka. Pamit. Begitu mau sampai itu dipanggil, wahai sahabat Abdullah bin Amr, sini. Alhamdulillah, ini amal saya ya yang sampai yang lihat itu standar. Cuman saja saya ini terhadap sesama muslim itu tidak pernah punya rasa iri. Kalau ada teman motornya ganti Vario, saya tetap legenda. Legenda. Saya tidak iri. Sama sekali. Nggih niku tok. Ana kancane ganti mobil, iki sing mobil gak mantep.
Dan di mobil, pulau di tengah legenda, pulau suku. Akhirnya gini utok yang selama ini saya rasakan, saya tidak pernah punya rasa iri kepada sesama muslim atas nikmat yang dia terima. Abdullah akhirnya kesimpulan, yo iki, ya itu. Iku sing aku gak iso dan itu. Wong atine kacaku anyar kae apa mereke ngono aku wis kok apa aku dak kudu Samsun srengenge. Itu. Jadi ternyata untuk menjadi ahli surga itu ada pintu namanya hindari hasud. Itu gak usah modal namanya. Malah gak tahajud bareng itu sholat pokoknya fardu tok aja sampai hasud. Kira-kira Pak cocok itu. Kan wong ratatin duwe kan iki ya paling ini. Nah, cocok itu pintu surga. Sampai Nabi begitu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam salatun utawi jenis perkara telu iku layanju ora selamat minhunna ora terhindar minhunna saking salah ahadun sapa wong suwiji agemu yaiku penyono Allah wat toyaratu lan nyendekake perkara Allah atau ramalan Allah wal hasadu lan drengki wasawu hati sulam bakal nyeritani ingsun kum ing sira kabeh bil makhraji kelawan nggon metu solusi jalan keluar menjalika saking mengkono talas ida donanta nalik yaiku ida donanta nalikane nyono Allah sapa sira falaku hakik mongko aja nyatakno sira jangan telusuri wa ida tatayyar talan nalikane ngeramal Allah sapa sira famdi mongko nglewatno sira abekan wa ida fasat talan nalikane drengki sapa sira ya fala tabki mongko aja numrih aja golek sapa sira jangan turuti wa fi riwayatin nanti kuwi ngerem siji riwayat utawi salah satu jenis perkara telu iku layanju ora selamat minuna saking salah sapa hadin wong suwiji wa qala lan sithik sapa man wong yang juga selamat sapa man minuna saking salah fa asata mongko netepake sapa kanjeng Nabi fi hadhihi riwayat ing dalam iki riwayat netepno ikanan najati ing kemungkinane selamat bisa terhindar wa qala lan ngendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam wis gremet melata ilaikum marang sira kabeh apa daul umami apa penyakit umat-umat bangsa-bangsa qabla kumang ing dalam sedurunge sira kabeh rupane al hasadu drengki wal baldau lan bendu wal burdatu lan burdo iya utawi burdo iku al halikatu iku wong kang nyukur agama motong agama la aku lu ora ngucap sapa ingsun ing halikatas syakwi ing wong kang nyukur ing perkara kang nyukur rambut wala in halikatat dini tetapi perkara kang nyukur aku walladzi tumidat nafsu Muhammadin kang utawi nyawane jiwane Muhammad iku biyadihi ana ing tangane alladzi latat turuna ora mlebu sira kabeh al jannata ing swarga hatta tu'minu hingga yen to iman sira kabeh walan tu'minu lan ora bakal iman sira kabeh hatta tahabbu hingga padha saling tresno sira kabeh ala unati ukum ana ta ora nyritakake sapa ingsun kum ing sira kabeh bima kelan perkara yasbitu kang netepake apa madzalika ing mengkono tahabu lakum marang sira kabeh yaiku afsu nyebarno sira kabeh
sebarluaskanlah, viralkanlah assalamu ing uluk salam bainakum ing dalem antarane sira kabeh. Wa qala sallallahu alaihi wasallam kana kada arep apa al-faqru kefakiran iku ayakuna yen ta ana apa faqru kufron iku dadi sebabe kufur, sebabe kafir. Wa kadalan arep apa al-hasadu drengki iku an yang riba yen to ngalahake apa ya hasad al-qadara ing pestine Gusti Allah, takdire Gusti Allah. Faqala sallallahu alaihi wasallam innahu sak temene kelakuan sayusibu bakal mengenani umat ingsun apa daul umami penyakite umat-umat biyen. Kalu padha takon sapa sahabat wa ma iku apa daul umami utawi penyakite umat-umat. Kala ngendika jawab Nabi al-asyar yaiku kufur nikmat wal batoru lan lacut atau berbuat menyimpang, melanggar aturan. Watakaturu akeh-akehan bondo. Watanafusu lan saingan, tegese saingan angga-anggaan di dunia ing dalam urusan dunia. Wataba itu lan adoh-adohan saling menjauh. Watahasudu lan hasud-hasudan saling diri. Hatta yakuna hingga tinemu apa al-bawiyu melewati batas. Summal haraju keri-keri tamati fitnah aisyiddatul fitnah. Waqala sallallahu alaihi wasallam la tudhir aja ngetokake aja ngedengake sira as-samatata ing bunga apa as-samatata ing bunga krana lacut, maksudnya bersorak ya apa farhatun lil fujur, jadi bunga krana lacut li akhika kedue dulur sira. Nek dulurem berbuat lacut bunga aja ketok. Fayu afiyah mongko sebabe nyelametake milujengake en afika sapa Allah Gusti Allah wa yatalia lan muji utawa nyoba sapa Allah ka ing sira. Waruya lan diriwayatake apa anna Musa satemene Nabiullah Musa alaihi salam iku lamma ta'ajala ing dalem nalika kesusu agi-agi sapa Musa ila rabbihi ketemu maring pangerane Musa. Ro'a maka weruh sapa Musa bilil arsi ing dalem ayang-ayange ing dalem bayang-bayange aras rajulan ing wong lanang suci. Fawobato nuli kepengin sapa Musa ing rajul bimakanihi ing derajat utawa kedudukane rajul. Faqala nuli ngucap sapa si Musa inna hadza satemene iki rajul iku lakarimun iku yakti wong kang mulya ala rabbi ngatas temelane rajul. Fasalah nuli takon sapa Musa rabbahu ing pangerane Musa ta'ala ayuh biro yen to ngabari sapa Rabb ing Musa bismihi kelawan jenenge rajul, tapi falam yuhbir mangko ora ngabari sapa Rabb ing Musa. Waqala lan ngendika sapa Rabb uhaditsuka nyeritani ingsun ka ing sira Musa min amali saking amale rajul bisalatin kelawan perkara telu upane kana ana sapa rajul iku layak sudu ora drengki sapa rajul annasa ing para menungso alama ing atase perkara ata kang wis pareng ing nas
sapa Allah Gusti Allah min fadli saking anugerah Allah. Wa kana siji loro wa kana lan ana sapa rajul iku layak iku ora durhaka ora durhakani sapa rajul walidayhi ing wong tuwa loro rajul. Telu wala yang silan ora mlaku sapa rajul binami mati kelawan adu-adu. Qala lan ngendika sapa Zakaria alaihi salam ngendikane qala Allah taala al-hasidu utawi kang dengki iku aduun dadi musuh lini mati maring nikmat ingsun mutasahitun tur kang dendu marah likondo maring kodo ingsun putusan ingsun wiru radin tur ora rido dikismati kelawan dunduman ingsun pembagian ingsun Allah dikosam tukang wis bagi-bagi sapa ingsun baina ibadi ing dalem antarane kawula-kawula ingsun. Qala sallallahu alaihi wasallam akhwahuma utawi paling dikuatiri perkara. Aku bukan kuatir ingsun ala umat ing atas umat ingsun. Hal yang paling saya takutkan atas umat saya iku an yakura yen ta'at kafihi ing dalem umat al malu apa bondo kaya tahasadu mongko padha hasud-hasudan saling dengki sapa umat wayak takitu nan padha perangan sapa umat. Faqala sallallahu alaihi wasallam istainu jalu pitulung sira kabeh ala qadail hawaiji ing atase nekani ing atase nuhoni utawa memenuhi pira-pira kebutuhan bil kitmani kelawan ngumpetake memendam jangan diungkapkan fa inna kulladzi nikmatin karena sak temene saben wong kang duwe nikmat iku maksudun dihasud. Kepada sallallahu alaihi wasallam inna lini amillah saat temene iku kedue nikmat-nikmate Allah ada ana pira-pira musuh. Apabila mongko ditakonake apa waman iku sinten utawi ada. Pakolan mongko jawab Nabi alladzina ya iku wong akeh ya suduna kang padha drengki sapa alladzina annasa ing ngamat para manungsa alama ing atase perkara apa kang wis paring ing nasaba Allah Gusti Allah min fadli saking anugerah Allah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam sitatun utawi jenise wong 6 iku ya duluna padha mlebu sapa sitah anara ing neraka qoblal hisabi ing dalem sedurunge hisab bisa naten kelawan kacek setahun. Kila ditakonake apa ya Rasulullah man iku sinten hum utawi sitah. Kala jawab Nabi siji al-umara yaiku para pemimpin bil jawri kelawan kedoliman ngani ngono loro wal arabu lan wong bangsa Arab bil asobiyati al-umara yaiku para pemimpin bil jawri sebab oleh ngani ngono wal arabu lan bangsa Arab bil asobiyati sebab fanatike asobiyah fanatisme kesukuan wadahakinu lan pira-pira pemimpin kampung kepala suku ketua kelompok komunitas bitakaburi sebab kemudian waktu jalan para pedagang bil khianati sebab khianati cidroni wahal rostafi lan ahli pedalaman pegunungan maksudnya orang pelosok bil jahalati sebab bodone wal ulama ulang para ulama bil hasadi sebab hasude. Sudah kita masih membahas bayan damil hasad tercelanya dengki iri hati. Kata Rasulullah ada 3 hal, ada 3 perkara yang seorang pun tidak bisa selamat dari 3 ini. Jadi 3 hal perkara ini pasti menghinggapi orang. Ya, tapi jangan khawatir.
nanti tak tunjukkan sa'uhadithukum al-makhraj, jalan keluar atau solusi mengatasi 3 perkara itu. Apa? Pertama, adzan, maksudnya suudzon, prasangka buruk. Kowe ngene iki ketoke ngaji karo ngawasi aku. Kacamatane iki wis dibayar tak durung. Oh, suudzon. Kredit apa cash? Suudzon. Toyaro, ramalan buruk apa? Aluk-aluk cara Jawa. Iki kok ibu kok copot siji ya. Iki sing mati sapa iki? Terus takok-takok. Ana wong mati ta ora? Dilurih-dilurih. Ya ora. Nah, itu. Toya. Yang ketiga hasud, dengki. Sudah dijelaskan tadi. 3 ini orang bisa selamat. 3 orang ini pasti menghinggapi manusia. Jarang yang selamat. Nah, cara selamatnya kata Rasulullah 1. Suudzon, prasangka buruk, bagaimana cara mengatasinya? Jangan telusuri. Kowe kan ngarani kacamata kowe tak bayar apa durung? Ben napa ngangsur kan gitu. Jangan turuti. Nah, maksudnya jangan turuti ya cuka kacamata itu kacamatane merek oh ya iya. Terus kowe takok-takok. Nah, salah itu. Berarti suudzonmu jangan tindak lanjuti bab hak. Jangan buktikan. Biar dia terpendam menjadi suudzon yang akhirnya nanti lenyap dengan sendirinya seiring waktu. Yang kedua, yaitu mau aluk-aluk nek ana perkara wah iki tandane apa? Fahdi abaikan aja ndel ora biasa ini hanya bunga-bunga. Aku kok ngipi dipatok ular. Halo kok copot ulo kowe kaya cah iki ya ngipi copot ulo. Lah uripem ing kutha saiki wis ora ana ula ya ana copot ulo. Iki berarti apa iki? Ya ora usah gitu. Abaikan rumah tidur. Yang ketiga, hasud. Kalau kamu iri, ya, tapi jangan kejar rasa irimu. Ben motore Vario, NMAX, mobil, nek perlu sepur, nggak sepur, ora peduli aku legenda ya, sekali legenda tetap legenda. Supra, apa? Astrea legenda sampai lali jenenge. Iku pabrikin lali tahun gawe. Kok bawa terno itu ora gawean iku itu kan. Ora ngakon. Nah, kalian ini kata Rasulullah lagi nih hati-hati semuanya. Kalian ini di melata kepada kalian yakni ada hasud, marah, ya, yang akibatnya bisa mencukur agama, mengurangi agama kita. Jadi gampangannya ganjaran pahala kita itu hilang terkikis karena hasud, karena amal. Demi Allah, kalian tidak akan masuk surga sebelum beriman. Tapi kalian tidak akan beriman kalau tidak saling mencintai. Nah sekarang supaya saling mencintai, bagaimana? Tak ada. Afsus salam bainakum. Sebar luas kata ucapan salam. Biyen wis pernah dibahas wis ono setahun apa. Kowe lagi tukaran karo kancangan neng-nengan. Kok liwat simpangan. Kowe uluk salam. Assalamualaikum. Jawab mesti. Senajan karo salam. Itu. Jadi salam, uluk salam itu, mengucapkan salam itu efektif. Tak chat cara wong Jawa. Jadi asalnya gak rukun assalamualaikum. Kenapa?
terikat dia ketika kita mengucapkan salam, dia terikat kewajiban menjawab. Ora wani gitu. Lah, hukum wajib itu kewajiban agama. Jenenge sing kewajiban agama itu dia wani tentang sakral soalnya. Kata kitab Qadasah diniyah, punya sakralitas. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kok izin menenge? Dosa lho. Wis tak jawab, tak batin. Mesti ngono. Ora wani dia, ora salaman-salaman lah gitu. Ora wani dia. Tuh, makanya asus salam bainakum bisa menumbuhkan saling cinta. Dari saling cinta itu saling beriman, dengan iman masuk surga. Kefakiran itu bisa berakibat kufur. Kadal fakru, ojo macane ojo kadal. Ono kadal ono kucing bener. Kefakiran itu bisa berakibat kufur. Piye? Orang duwe apa yo mosok aku wis tak kangeli kene kerja ira wengi banding tulang nyatane yo rezeki ngene apa ngene itu bisa kufur itu secara akidah. Yang sering dicontohkan itu kufure ya kowe miskin orang Islam diberi sembako sama non muslim kayak melu aku ya itu kadal fakru ayakuna kufran itu. Jadi pindah agama murtad karena diiming-imingi sembako itu juga benar yang tadi, tapi ini praktis dan dari segi apa ya konkret real, tapi dari segi perbuatan. Yang tadi dari segi akibat. Lah hasud itu kalau fakir, kalau hasud itu bisa mengalahkan kodok dari Allah. Maksudnya, lawang sing aweh rezeki itu Gusti Allah kepada dia kok. Ngapain kamu sampai gelisah, Mary? Gak terima kalau takdir pengiran naik motor legenda, motor kata Vario. Berarti gue gak. Nah itu ya beli dulu kodok. Jangan memperlihatkan rasa senang jika ada orang lain berbuat salah. Syukur, nyolong, kecekel, alhamdulillah. Wah, kita itu kadang begini. Ini orang yang belum selesai dengan dirinya itu biasanya begini. Nah, ana wong liya kita tidak senang kepada seseorang, maka kejadian buruk yang menimpa dia itu kita syukuri. Hasud kan ngomong. Kejadian buruk yang dialami orang itu dalam hati kita bersyukur, itu hasud itu. Itu mungkin tidak bisa hilang ya di hati manusiawi. Salah ya aku yang nanti dilarakno gitu. Hati kita. Tapi kata Rasulullah, la tulhir, jangan ekspresikan, jangan tampakkan. Ojo terus buat cerita orang kacane. Eko kowe krungu kabar eko ngene. Oh, itu berarti wis tulhir. Nah, yang tulhir ini yang dilarang. Kalau masih dalam hati mungkin manusia dimaafkan. Tapi kalau sudah diungkapkan, akibatnya apa? Kata Nabi, nanti suatu saat teman kamu akan dilindungi oleh Allah. Dan sebaliknya kejadian yang sama justru menimpa kamu. Makanya apa? Wong Jawa jare gedeng nyanding itu gedeng nyanding itu lho cah itu apal itu jadi. Malah no kowe ndek iku wedine cah wedok ben nyanding. Tuh. Gedeng nyanding. Kamu membenci, kamu mensyukuri musibah.
baik musibah dalam duniawi maupun akhirat, berarti kejahatan misalnya maksiat temannya, itu jangan ekspresikan jangan tambahkan. Engko soalnya apa? Diwalik Gusti Allah. Ini nyata. Lah kenyataan seperti ini orang awam menyebutnya hukum karma. Ngono. Apapun istilahnya, tapi la tudhir as-samatah li akhika fayu'afiyahullah wa yabtaliyaka. Allah akan mengujimu sebagaimana menguji dia. Nabi Musa itu suatu saat ingin ketemu dengan Allah. Kan Nabi Musa itu sering ditimbali Gusti Allah, didhawuhi bercakap-cakap langsung dengan Allah. Makanya julukannya Musa Kalimullah, yang diajak bercakap-cakap Allah. Tapi hanya bercakap-cakap. Waktu Nabi Musa minta bisa melihat Allah langsung, kata Allah, "Siksa Musa, kamu tidak kuat. Saya akan menampakkan dulu diri ke gunung yang besar kokoh itu. Kalau gunung itu tegak berdiri, ya mungkin kamu kuat. Kalau gunung saja hancur, jangankan kamu yang lebih kecil." Akhirnya gunung hancur, Musa sematuk, kan gitu. Gunung yang besar kokoh begitu saja hancur karena kebesaran Allah, apalagi saya. Langsung sematuk, shock gitu. Nah, Nabi Musa itu sering dipanggil ketemu Allah begitu. Kalau mau ketemu, kemarin sudah ada diterangkan prosesnya, biar 40 hari dulu harus puasa, harus terus ketemu di gunung Sinai itu baru ketemu. Lah, suatu saat di sini Nabi Musa ketemu Allah, kok di atas dia melihat di bawah aras itu ada laki-laki bertahta, keren sekali, bertahta di bawah aras. Berarti ini orang yang betul-betul mulia. Terus tanya kepada Allah, "Gusti, niku sinten? Siapakah laki-laki yang punya kedudukan bisa di situ?" Tidak dijawab oleh Allah. Ora tak ada jenenge. Ya, wis tak ceritani ae, kena apa dhek nek kono. Luwih mulya timbang kowe sak. Kan ngono agamane. Krana keruman, amale itu siji ora tahu hasud. Nomor 2, tidak mendurhakai kedua orang tua. Itu menawa nyindir Nabi Musa menawa ora tak ndek iku ora hasutan yo sa kaya kowe. Menawa terusane ngono. Yang kedua, tidak mendurhakai orang tua. Nabi Musa itu kisahnya bagaimana? Oh, dibuang dia kayak kecil, dibuang. Terus disusui ibu di istana, dilacak ibu. Kita ya ono nyindir-nyindiri barang. Yang ketiga, mengadu domba. Laki-laki itu tidak pernah mengadu domba. Kita ya nyindir Nabi Musa itu. Biasanya cerita kisah riwayat atau atar seperti ini itu sudah disetting siapa pelakunya, kejadiannya apa. Jadi ada munasabah antara orang yang dikisahkan, yang ada di kisah itu dengan apa ajaran moralnya itu. Nek cara aku kok ngono, Gusti Allah itu nyindir. Iku ora merinan kaya kowe. Ya ora wani wong tuwa kaya kowe. Ya ora wani. Meskipun Nabi itu tidak pernah berusaha, tapi ada kadang-kadang ada perbuatan yang apa istilahnya? Nabi Musa itu kan bertemu Nabi Khidir itu kan karena pernah merasa sombong, tidak ada yang lebih alim di dunia ini daripada saya. Ana sa goleki wonge nek tengah segara.
Dia nak wonten kula tak berburu. Nah, ini rendah hati, tapi sebelumnya tadi loh sempat gak ada wong pinter kerja buat. Orang hasud itu musuh bagi nikmatku. Dia itu tidak rela terhadap kodok kodarku. Berarti musuhku deh. Apa yang menjadi keputusan saya tidak dia terimakan. Berarti kan sebetulnya dia tidak sedang protes kepada yang dihasuti. Protesnya ke saya. Ketoke sing dihasuti menungso, tapi sebetulnya yang dikomplain saya. Aku pangeran gak dikomplain, tersinggung. Kata Rasulullah, yang paling saya khawatirkan dari umat saya itu kalau mereka kaya-kaya. Akhirnya satu dengan yang lain saling hasud. Nek padha randuwe ning rukun. Padha sugih mesti lirik-lirikan. Iku motore apa? Padha ning gawe nang taun pira? Taune barang liyan lho. Oh, itu tipene ku ekonomi, ku mobil sing iki kan G. Sing kuwi. Iku tekan pun. Nek padha sepeda ontel rukun. Padha mlakune malah rukun. Gandengan malah. Nah, ini penting ista'inu ala qada'il hawad. Kalau kamu punya keinginan pendam supaya keinginan itu berhasil. Kenapa? Kalau kamu ya ini nikmat, jauhi kanjeng Nabi. Ora malah mbok kowe kondo-kondo malah mbok upload jadi postingan. Siapa mau membantuku? Alangkah menderitanya diriku. Seandainya aku bisa, itu ora qada'il hawaiji bil hikmah, tapi qada'il hawaiji bila apa itu? Bil iklan, tidak mengenal. Karena setiap orang yang punya nikmat itu pasti dihasuti. Kullu dzi nikmatin maksud. Ini di garis balik dari postingan itu ya. Kullu dzi nikmatin maksud. Setiap yang dapat nikmat itu dihasuti. Sekecil apapun. Apa misalnya? Wes mangan dulu. Kan-kan ngelah enak ya mangan ya. Mangannya apa? Sarimi enak ya, hujan-hujan makan sarimi. Ya no kasut. Padahal terima sarimi no. So wes bubuken sih san. Expired barang wes kadaluan. Oh iya. Nek niku wis ora seneng. Tidak ada nikmat yang tidak dihasuti. Makanya paling enak itu apa? Orang kaya ning kok ana sing ngerti. Tapi biasanya karakternya menungso diketokno kemiskinannya ditutupi wah sok kaya. Yang kaya memperlihatkan kekayaannya, yang miskin sok kaya. Keliru kabeh itu. Lah sing bener kaya sok miskin. Apik ning lomo kaya tapi sok miskin malah jaluan. Ciloko. Ada 6 orang masuk neraka setahun sebelum hisab. Jadi urung ana yaumul hisab, hari perhitungan amal, iku wis mlebu neraka iku. Iki piye iki? Nggoking dhisik iki. Wis mlebu dhisik sedurunge hisab. Satu pemimpin yang karena kedolimannya, ada sekelompok pemimpin masuk neraka sebelum dihisab. Kenapa? Karena kedoliman. Yang dua, bangsa Arab. Karena apa? Ta'assubnya, kesukuannya. Maksudnya kesukuan itu apa? Fanatisme, ta'assub ini klanisme ya. Maksudnya mengabaikan kebenaran hanya karena membela suku atau bangsanya. Ta'assubiyah. Yang ketiga, ya kepala-kepala desa, kepala
dari mana kepala dosa, orang kepala desa, kepala dosa. Itu masuk neraka karena sombong. Pedagang masuk neraka karena khianat, hidra, ngapusi gitu. Orang pedalaman ya itu masuk neraka karena bodoh. Ulama masuk neraka karena hasud. Ya, semoga-moga orang kabeh iki. Ora umarok, ora wong arok, ora kepala desa. Ya ketua pemimpin komunitas lah. Ora pedagang, ora pedalaman, ora ulama. Lah sapa awake dhewe? Pengangguran. Ora kategori kabeh. Ya sebaliknya, kalau mau jadi umarok ya sing yadkhulunal jannata. Nah, tinggal dibalik. Sitatun yadkhulunal jannata qoblal hisab. Bisa. Al-umara bil adalah. Gimana ya? Al-arabu apa itu? Al-arabu bil ghirah. Ad-dahakin bil tawadhu. At-turjan bisidqi. Ahlur rasnat bil ilmi. Wal ulama bil hilmi. Wahu sapa iki. Wala al-ataru kali iku pira-pira hadise sahabat. Ora ngendika sapa ba'du salafi sebagian ulama salaf awalu khati'aten utawi kawitane dosa kanat kang nemu apa khati'ah. Ya khati'ah iku al-hasadu drengki. Hasadu iblis saya ikut drengkine irine iblis Adam ing Nabi Adam alaihi salam ala rubati ing atase derajat Adam. Fa'aba mongko emoh nolak bangkang sapa iblis. Ayat juga ing yen sujud sapa iblis lahu maring Adam. Fahamala mongko dorong ngajak ing iblis apa al-hasadu rasa drengki alal maksiat ing atase maksiat. Wa hukiyalan diriwayatake apa anna auna benna atillah iku dakulam lebu sapa aun alal fadlil mahlab ing atase Syekh Fadli al-Mahlab. Bahkan lan ana sapa fadli yaumatin ing dalem mengkono dinane dakola iku ala wasitin ing atase nguasani tanah wasit. Jadi gubernur wasit ini si Fadli. Faqala nuli ngucap sapa si aun ini sak temene ingsun iku itu ngarepake ingsun an aido ing yen to nuturi sapa ingsun ka ing sira bisa kelawat wiji Faqala nuli takon sapa si Fadl lama iku apa buat kewisik kala ngendika sapa aun iya ka adohna sira menjauhlah sira al-kibra serta niku medhe fa inahu krana satamene kibr iku awalu dambit kawitane dosa usia kang didurhakani kang ditentang sapa Allah Gusti Allah bi kelawan dambit kemakara akali maca sapa aun ing ayat wa ikulna lil malaikati isjudu li adam fasajadu illa iblis al ayat aba wastakbara wa kana minal kafirin. Wa iya kalan ujiyo siro menjauhlah siro wal hirsa satane gerasa ambisius fa innahu krana satane virus iku akhraja ngetokake nyebabake metu apa virus Adam ing Nabi Adam minal jannati saking swarga angkana kang wis nanggonake bu ing Adam sapa Allah Gusti Allah subhanahu min jannatin saking swarga abduha kang utawi ambane luase jannah iku as-samawati pira-pira langit lan ardulan bumi yakulu mangan sapa Adam min saking jannah yakulu kang bisa mangan sapa Adam min saking jannah illa sajaratan kadha wit wahidatan kang siji nah kang nyegah nglarang hu ing sajarah wahidah sapa hu ing Adam sapa Allahu anha saking wahidah. Tapi fa'akala ruli mangan sapa Adam minha saking sajarah wahidah fa'akala ruli nunduk hu ing Adam sapa Allah ta'ala minha saking jannah
Sumakoro akhir-akhir maca sapa si Aun bin Abdillah ihbitu minha ila akhiril ayat. Ihbitu minha apa? Kulna bitu minha jami'an. Pak Imayat itu akeh beberapa tempat. Yang paling awal kulna bitu minha jami'an. Pak Imayat dia nak menyebutkan al ayat. Wa iya kalan wadiya sira menghindara sira wal hasada sertane drengki. Fa inna ma qatala ing kestine mateni sapa ibnu Adam anak lanange Nabi Adam akahu ing dulure ibnu Adam hina hasada ing dalem nalikane drengki sapa si ibnuhu ing akun sumakara kali-kali macaake sapa si Aun bin Abdullah ing ayat wajlu alaihi naga abnai Adam bil haq al ayati terus sira ayat Izkur roba kurbanan satu bila min ahadima walau ditakubal minal akhir. Wa idha dukiralan nalikani disebut-sebut apa sahabat Rasulullah biro-biro sahabat Rasul kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fa'amsik mangkona hanasira. Jangan komentar. Wa idha dukiralan nalikani disebut-sebut apa al-qadaru takdiri Gusti Allah, pasdane Gusti Allah paskut mangko meneng sira. Jangan komentar. Wa idza dzukira lan nalikane disebut-sebut apa an-nujumu pira-pira bintang sing nganggo ramal fasbut mongko meneng sira. Kala lan ngendika sapa Bakrubnu Abdillah kana ana sapa rajulun lanang suwiji iku yaksa iku nekani sapa si rajul badal muluki ing sebagiane raja. Qala rahimah ta'ala fayakumu bihidayil maliki fayakumu ini diceritani dulu sapopo fayakumu mongko nuli ngadeg sapa si rajul bihidayil maliki ing dalem ngarepe raja mau fayakulu muli ngucap sapa rajul ngucape ahsin gawe bagus sira ilan muhsini maring wong kang gawe bagus diihsanihi kelawan kebagusane sebab kebagusane muhsin fa innal musi'a karena sak temene kang gawe Allah iku sayakti ka bakal nyukupi ka ing sira hu ing musik apa isatuhu oleh gawe Allah si musik fa hasadan li drengki hu ing rajul sapa rajulun lanang liya jadi nanti ada rajul ada rajulun yalsha ada rajulun hasada sapa rajulun lanang liya ala dalikal maqam ing atase mangkono derajat wal kalamilan ucapan mau fasa'a bihi ilal maliki fasa'a nolong laku sapa rajul adu-adu maksudnya adu domba sapa rajul dua ya rajul dua ya supaya nak pakai marjik domir ya rajulun yaksa sama rajulun ala rajulun yaksa sama rajulun hasada fasaan nulit pemandang maksudnya bujui ngedu sapa rajulun hasada bihi lawan rajulun yaksa ilal maliki maling raja faqala mongko ngucap sapa rajulun hasada inna hadza satamane iki rajulun yaksa iku alladzi perkara iku alladzi wong yakumu kang ngadeg sapa alladzi bihidayah ing dalem ngarepe panjenengan wa yaqulu lan ngucapake sapa alladzi main perkara yaqulu kang ngucap sapa alladzi inna hadzal ladzi iku za'ama iku nuduh utawa ngarani sapa alladzi annal malika ing satemene raja iku abkharu iku basin cangkeme bau busuk mulutnya antamul fam faqala nuli ngucap nuli takon lahu maring rajul hasad sapa al malik raja wa kaifa kaya apa yasiku bener apa dali mengkono za'ma ing dalem sanding ing dalem munggo ingsun
Kala ngucap sapa si rajulun hasad tatu mundang panjenengan hu ing rajulun yaksa ilaika nemoni maring panjenengan fa innahu krana sak temene rajulun yaksa iku idadana nalikane wis parek sapa rajulun yaksa mingka saking panjenengan wa doa menyelehake sapa rajulun yaksa dadahu ing tangane rajulun yaksa diseleno alan ing ngatasi runge rajulun yaksa lianda yasuma supaya yen ta ora nganggu ora membawi sapa sira rajulun yaksa rihal bukhri ing gondo basin faqala nuli ngucap sapa Malik raja lahu malen rajulun hasada insori bubaro sira baliya sira hatta anjura hingga ningali sapa ingsun buktekake sapa ingsun fakharaja nuli metu sapa rajulun hasad min indil malik saking sandinge raja pada nuli munjang sapa rajulun hasad arrajula ing wong lanang maksudnya rajulun yaksa ila manzilihi maring omahe rajulun hasad fa'at aman nuli aweh mangan sapa rajulun hasad ing rajulun yaksa to aman ing panganan fihi kang kuwi dalam to'am saumun utawi bawang fakharajan nuli metu sapa rajulu wong lanang mau rajulun yaksa min indihi saking sandingi rajulun hasad wa komalan ngatek sapa rajulun ya yaksa bihida ilmaliki dalam ngarepe raja ala adati ing atase kebiasaane si rajul yaksa pakola nuli ngucap sapa rajulun yaksa asin gawe bagus sira ilal muhsini maring wong kang gawe bagus biisani sebab oleh gawe bagus muhsin fa innal musia krana sak temene wong kang gawe Allah iku sayakti bakal nutupi ka ing sira ing musi apa isatu oleh gawe Allah muhsin pakola nuli itu kedap lah maring sing rajul lah maring rajulun yaksa sapa malik rajul udunu para kasira marang kasira mene saking ingsun padana nuli marang sapa rajulun yaksa mene saking malik bahwa doa nuli nyelehake sapa rajulun yaksa ya dawu ing kamane rajulun yaksa ala fi ing atase cangkeme rajulun yaksa maka pataan yasuna krana kuwaten ento ngambi membawi sapa al-malik raja min hudul kan rajul yaksa raihata kami ing gondone membawang faqala nuli ngucap sapa al-malik raja binafsi dalam atine rajul ma'ara fulanan orang ngarani sapa ingsun fulanan ing si fulan rajulun hasad illa qad sadaqa kejaba temen bener sapa si fulan kala muncul dika sapa rawi perawine sapa ini Bakar bin Abdullah wa kana lan ana sapa al-malik raja mau iku layak tubuh orang gawe surat sapa malik bi fatihi kelawan tulisane malik ila bijaizatin kejaba kelawan aweh hadiah ausolakan numakake sapa malik ing jaizah fakat apa nulis sapa rajul sapa malik lahu maring rajul yaksa kitaban ing siji surat layang bi fatihi kelawan tulisane si malik ila aminin maring pegawai suci min umalihi kang saking pira-pira pegawene malik isine surat rupane ida nalikane wis nekane ka ing sira hamilu kita bisa wong kang gawa surat ingsun ada rupane iki kitab fadbah mongko nyembelih sira hu ing hamil waslah lan beseto sira mulitilah sira ing hamilu kitab wahsu lan ngebekno sapa sira jildahu ing kulit utawa lulange si hamil tibnan ing gami jerami wab'at lan ngirimno sira bihi kelawan jildahu ilaya maring ingsun titik fa akhudha mengkonuli nampani sapa rajul yasha kitab ing surat mau bahwa jalan metu sapa si rajul yaksa fala dia nuli nemoni ing rajulun yaksa sapa ar-rajulu
Wong lanang sing hasud rajulun hasad alladzi sa'akan les adu-adu sapa rajul bihi kelawan rajulun yaksa. Faqala nuli takon sapa rajul hasad ma iku apa hadal kitab utawi iki surat. Kala jawab sapa rajulun yaksa khatta wis nulis sapa al maliku raja li krana ingkun disilaken kelawan siji hadiah. Faqala nuli jawab sapa si rajulun hasad hab aweo sira nyerahno sira ing kitab di maring ingsun. Faqala nuli ngucap sapa si rajulun yaksa wa utawi kitab iku laka ketulis sira. Fa aku dan nuli jupuk sapa rajulun hasad ing kitab wa madho lan mlaku sapa si rajulun hasad bihi klan go kitab ilal amili maring si pegawe. Kala nuli ngucap sapa al amilu pegawe ngucape ngene di kitabika itu ing dalam surat sira utawi an adbahuka utawi ento nyembelih sapa ingsun ka ing sira gorok sapa ingsun ka ing sira wa aslah lan besek utawa muliti sapa ingsun ka ing sira. Kala ngucap sapa rajulun hasad innal kitaba sak temene surat iku lae saron apa kitab iku wa ya kitab iku lae kedue ingsun. Allaha mangka wedi sira-sira ing Allah wedi sira ing Allah fi amri ing dalam urusan ingsun hatta turji'a hingga nakoni utawa merujuk sapa sira al-malik ing raja. Kala nuli ngucap sapa amil laisa ora ana iku li kitabil malik kedue surate raja apa murajaatun apa rujukan klarifikasi maksudnya. Fadzabaha nuli nyembelih sapa si amil hu ing rajulun hasad wasalah lan beset utawa muliti sapa amil hu ing rajulun hasad wa hasalan ngebeki sapa amil jildahu ing kulit utawa lulangi rajulun hasad ibnan ing dami jerah bapak dalan ngirim sapa amil di kelawan jildahu. Cuma ada keri-keri bali sapa rajulu wong lanang sing yaksa ilal maliki maring raja kaadati kaya kebiasane rajul yaksa. Faqala lan ucap sapa rajul misra qauli ing sepadane ucapane rajul. Fa ajiba mangko gumun sapa ar-maliku rajul. Faqala lan ucap latakon sapa si malik ma utawi apa fu'ila iku dilakoni apa ma'al kitab ing kitab ing surat. Faqala nuli lan jawab sapa si rajulun yaksa lapiyane nemonine ingsun sapa fulan si fulan maksudnya rajulun hasad pastau haban alin jaluk sapa si fulan hu ing kitab ini saking ingsun bahwa tu mengko awe sapa ingsun hu ing kitab lahu maring si fulan. Kala lahu ucap mahu maring si rajul yaksa sapa al-malik raja innahu sak temene fulan iku dakaro nyebut sapa fulan li maring ingsun apa ing sak temene sira iku tasmu iku ngarani sapa sira ane ing sak temene ingsun iku abkharu iku wong kang basin cangkeme busuk mulutnya. Kala ngucap sapa rajul mabutu ora tau ngucap ingsun kula dalika ing mengkono abkhar. Kala ngucap sapa ngendika raja kalima monggo krana apa wadok tanyalah sira ya taka ing tangan sira ala bika ing atas mulut sira. Kala jawab rajul li ana krana sakmene bulan iku atama wae mangan sapa bulan ing sapa aman ing siji panganan fihi kang itu ing dalem ta'am tau utawi bawang fakari kamangka kuwatir ingsun antas summa ing yen to ngambu sapa panjenengan ing tau. Kala ngucap sapa si malik sedekah bener sira irji balia sira ila makani kamaring derajat sira papat kafa krana temen wis nyukupi al musi'a ing wong kang gawe Allah apa isaatuhu oleh gawe Allah musik.
Kita masih membahas dzamul hasad, tercelanya iri. Kalau tadi dari hadis-hadis, sekarang dari asar, hadisnya para sahabat atau ulama salaf. Jadi ulama salaf mengatakan dosa pertama sejak Allah menciptakan makhluk itu adalah hasud, yaitu irinya iblis kepada Adam yang punya kedudukan tinggi. Iblis disuruh sujud tidak mau. Nah, ini sudah populer lah, sudah riwayat ini. Jadi dosa pertama yang dilakukan manusia dilakukan oleh makhluk adalah hasud, karena iblis itu hasud kepada Adam. Yang pertama hasud, yang kedua hirs, ambisi. Nabi Adam itu juga karena ambisi diusir dari surga. Ambisinya apa? Ambisi abadi di surga, justru malah diusir dari surga. Kan di surga itu full fasilitas, apa saja bisa terlaksana, apa saja bisa terpenuhi. Tapi syaratnya satu, Nabi Adam jangan mendekat, jangan makan pohon. Banyak tafsir ini pohon nyata, apa pohon simbolik saja. Intinya Nabi Adam melanggar dan diusir. Hasud juga yang mengakibatkan pembunuhan pertama di manusia, umat manusia, yakni hasudnya anak Adam, siapa? Qabil kepada Habil. Ini ayatnya juga ada. Yang penting lagi supaya tidak hasud itu, kalau sahabat-sahabat Nabi itu disebutkan, dikisahkan, para sahabatnya Nabi itu kan juga saling bermusuhan, ya. Secara politik kan mereka saling bermusuhan. Pertikaian antar sahabat, kalau kamu mendengar atau membaca, tahan, jangan komentar, jangan membela si A dan menyudutkan si B. Faham sih, tahan, gak usah komentar, kirim emoticon saja, tanda tanya, ojo komen. Kalau disebutkan tentang qadari Gusti Allah, sing niko kok ngene, sing ngene, faskud, no comment. Begitu juga kalau ada nujum, ramalan, diramal, ramalan bintang Anda minggu ini, bintangnya Virgo, kesehatan prima, rezeki melimpah, asmara panas, angka keberuntungan semua angka ngandel. Aku kaget. Tapi nek karo ramalan bintang zodiaknya apa? Kesehatan kena Covid, ekonomi, wah apa? Ambruk, asmara, wah apa? Putus. Nek ngono ya ora ngandel. Iku gak fair. Ya saja orang ngandel. Orang yang percaya ramalan ketika baik dan tidak percaya ketika buruk itu sebetulnya memang tidak percaya. Kok ono nek apik ngandel ora iku. Sekali ngandel nek apik yo ngandel, nek elek ya. Sekali gak ngandel apik lah yo gak ngandel. Elek yo gak ngandel. Tidak bisa, hati ini tidak bisa kok. Nah, ada kisah panjang tentang hasud. Jadi berarti kisah dulu kalau. Jadi ada orang, ini orangnya baik, raja simpati dan menjadi teman diskusinya raja. Sering orang ini menyatakan kepada raja, wahai paduka raja, ahsin ilal muhsin bi ihsanihi,
Kalau ada orang baik, jenengan baik, balaslah kebaikan. Karena kebaikan yang dia berikan itu, jenengan balaslah kebaikannya. Lah kalau orang kok berbuat jahat kepada jenengan, sudah tidak usah jenengan balas kejahatannya, nanti akan terbalas sendiri. Paham? Orang berbuat baik, balaslah kebaikannya. Orang berbuat jahat, jangan balas kejahatannya, karena kejahatan itu akan mencelakakan dia sendiri. Nek gak ngandel, ini ceritanya. Ini jadi ini nasihatnya orang ini, orang soleh ini begitu ke raja. Nah, karena ini dihormati oleh raja, jadi teman ngobrol gitu. Cara saiki wanti pres, Dewan Pertimbangan Presiden. Ada orang hasud, karena hasud, wah akhirnya dia menghasut raja. Wahai paduka raja, ini penasihatnya jenengan yang sering mengatakan memberi masukan nasihat pertimbangan jenengan. Niku sebetulnya dia itu menganggap jenengan itu mulutnya bau busuk. Jenengan itu diarani cangkeme jenengan basit badek. Kata raja kaget, mosok pek buktinya apa? Mangke ngeten raja, kalau dia mendekat kepada jenengan, kok mesti nutupi hidungnya? Ya karena menganggap jenengan mulutnya bau busuk. Oh ngono, ya wis, kowe mulai tak tes. Terus si hasud ini, si penghasut ini pulang manggil si orang soleh tadi. Ini si hasid memanggil maksud, penghasut memanggil penghusat. Dipanggil, Kang, ini Kang Mayoran. Akhirnya makan, masak. Masakannya itu salah satunya diberi bawang, yang kalau aromanya ini pete lah ya, kalau habis makan aromanya wah semerbak kemana-mana. Habis makan kenyang, laki-laki soleh ini ya masuk di istana ketemu raja seperti biasa ya. Dia nasihati, ahsin ilal muhsin bi ihsanihi fa innal muhsin. Tapi raja ingin menguji. Ya nasihat kamu saya terima seperti biasa, tapi coba kesini dekatlah dengan saya. Karena dipanggil dia mendekat. Karena habis makan bawang mulutnya ditutup. Melihat mulutnya ditutup, raja, oh benar tadi ya yang melaporkan ini, berarti dia menganggap mulut saya bau busuk. Raja tersinggung, akhirnya raja menulis surat. Wahai rajul, surat ini nanti bawa kasih ke pegawai saya. Dan biasanya raja itu kalau nulis suratnya itu isinya hadiah. Berarti nulis surat ini bawa ya. Sudah, surat ini bisa kamu tukarkan, ini voucher ini. Nanti tukarkan di kono, silahkan ambil kulkas, ambil nega kulkas. Masuk kowe hair dryer pemanas rambut, salanang cak banji. Wis bapak ini. Jadi selama ini raja kalau nulis surat itu surat isinya hadiah. Suruh kirim ke sana berarti voucher ini. Di sana yang ditulis voucher. Tapi ini enggak, sekali ini wong Raja Mbodure tersinggung. Dianggap mulutnya busuk. Ya sudah ditulis isi suratnya. Orang kepada pegawai ini nanti kasih pegawai saya ya. Suratnya ditulis sendiri sama raja, enggak boleh bocor. Ini kalau yang bawa surat saya sudah sampai ke kamu, menyerahkan surat ini, orangnya sebelah kuliti, kalau saya mutilasi,
kuliti nanti ini berarti juga sadis ya. Itu tadi biyen cerita biyen. Nanti kulit tubuhnya itu nanti isi jerami kirim ke saya, bukti bahwa kamu sudah membantai. Nah ini wis ya, wis ngerti ya maksudku. Nah iki terno pegawai wis suratnya dirapeti pokoknya, jangan sampai terbuka. Itu limnya LTO. Terus si laki-laki soleh ini akhirnya bawa, siap mengantar. Neng tengah jalan ketemu seorang penghasut. Mau kemana, Mas? Mau ngeter surat ini. Surat apa ini? Surat dari raja untuk saya antar ke pegawainya. Oh biasanya dah voucher itu. Kanggo aku ndak wis. Yo wis jebuken ngomong apian. Kita dibawa. Nah, surat diantar oleh si penghasut ini sampai ke pegawai, dibuka. Mas, sampai ngerti isi suratnya? Mboten. Biasanya voucher lah. Kalau mana milih sepeda motor, milih Vario. Oh, waca dhewe. Surat ini, pembawa surat ini begitu tiba harus saya bantai. Saya sembelih, saya kuliti, langsung mengkeret. Sik mboten surate kula niku mau kula. Tinggane tiyang tak jaluk wis, nek mboten percaya, kalau Anda tidak percaya wahai Pak Pegawai, tanya si raja. Jawabnya pegawai, surat raja tidak bisa dikonfirmasi, tidak menerima komplain, tidak menerima pengaduan. Pokoknya saya bersih. Akhirnya dia betul si penghasut ini dibantai, dikuliti, kulitnya terus dipakai isi jerami, dikirim ke raja. Sudah habis ini lewatnya penghasut. Sementara laki-laki itu masih seperti sehari-hari, datang ketemu raja, memberi nasihat. Raja naik gumun, loh baik cimrit. Raja naik gumun, loh kok izin murid bingung. Loh, sampean gak apa-apa? Mboten. Lah ini surat ini kan kula medal keng mriki kan biasanya voucher ndak ya. Ketemu saleh kate kula diminta ya saya kasihkan saja. Iya. Oh, iya benar. Ngene. Berarti raja sudah nyimpulkan ini orangnya sudah dipantai, sudah habis. Berarti mau sing dikirim di sini jerami tadi. Itu bangkai apa? Wes. Gini. Ini orang teman kamu itu yang minta surat kamu itu bilang ke saya mengadukan kamu nganggap saya mulutnya busuk, bau busuk. Mboten raja, saya tidak pernah menuduh dengan begitu. Lah kok dulu waktu saya sudah mendekat ke turun, oh ngeten, itu saya diajak dia makan-makan, ada bawangnya, ada petainya, terus dengan panggil, kula nutupi, khawatir dengan membaui tidak enak. Kula nutupi karena mulut saya bau, bukan karena menganggap mulutnya dengan bau. Oh begitu, ya wis, ancen bener jarene. Sing selama ini kok cerita aku, nasihatmu selama ini, ahsin al-ilal muhsin bi-ihsani. Kebaikan orang balaslah dengan kebaikan. Tapi kejahatan orang jangan balas dengan kejahatan. Karena kejahatannya itulah yang akan mencelakakan dia. Ya bener, kowe sing apian tak balas keapian. Lah kancanem berbuat jahat, ya dhewe to jadi korban kejahatan. Jadi dulu apik iki. Qala rahmatullah wa qala lan nanti kasaba sisane. Sapa Ibnu Sirin
Rahimallah ma hasatu ora tau dremi sapa ingsun nahadan ing suwiji ala sayyidin ing atase suwiji-wiji min amri dunya saking urusan dunya. Ya nahu krana sak temene ahad iku ing kana lamun ana sapa ahad iku min ahli jannati setengah saking ahli swarga ya fakaifa mongko hale kaya apa ya ahsudu drengki ingsun ing ahad alat dunya ing atase dunya. Wa ya hale utawi dunya iku hakiratun inna utawa remeh fil jannati ing dalam swarga. Kana lana namana sapa rajul iku min ahli nar setengah saking ahli neraka ya fakaifa mongko hale kaya apa suku drengke ingsun ing ahad ala amri dunya ing atase urusan dunya wa huwa hale utawi si ahad iku yasiru bali sapa ahad ilan nari maring neraka. Pakola lan ngendika sapa rajulun wong lanang suwiji lil Hasan maring Imam Hasan Al Basri. Hal yasudu ana ta hasud sapa mukmin wong mukmin. Kala jawab sapa Hasan ma ansa ora lali sapa ingsun ma ansa ora nglalekake ka ing sira Bani Yakub kabilah Bani Yakub apa ni amun pira-pira nikmat. Walakin muhu tetapine sedih mukmin bisa tiga iku ing dalam ati sira fa innahu krana sak temene kelakuan iku layak dulu orang bahaya nikah ing sira apa marep perkara lam ta'udu kang ora ngarani sapa sira orang milang nganggep sapa sira bi kelan apa yadan ing tangan wala lisanan lan ora ing lisan pokola sapa Abu Darda maaf kamu ma'aksara olang akeh-akeh sapa abdun kawula suwiji dikrol mati ing dereng mati illa qala kejaba sithik apa farhuhu apa bungae apa farahu bungae si abd pakola lan sithik apa hasaduhu sing si abd pakola Muawiyah kulun nasi utawi saben menungso iku abdal luwih mampu sapa kulun nas abdal luwih mampu ala ridho ing atase ridhone kulun nas illa hasidan nikmatin kejaba wong kan hasudi nikmat baik nahu krana sak temene hasidu nikmat kula yudi orang rida akehi ing hasidu nikmat apa illa zawaluhu apa kejaba ilang nikmat walidhalika lan krana alai mangkono la yudihi bila diucap apa kulul adawati utawi saben-saben permusuhan iku koturja kadang bisa diarep-arep apa imatatuha mateni adawat illa adawataman kejaba permusuhan wong ada kang musuhi sapa man kang sira min hasadin krana drengki matit ya ya bahari mati. Wa qala lan nandika sapa batul hukama ya al hasadu utawi drengki iku jarhun matoni layak berukang ora bisa waras apa jarhun tatu layak berukang ora bisa waras apa jarhun wa hasiba lan nyukupi al hasuda ing wong kang akeh hasude apa ma perkara jalko kang ketemu sapa hasud ing ma wakola sapa arabiyun maro wong kedue suwiji maro aitu ora weruh ingsun doliman ing wong dolim suwiji asbahe kang rupani bimadlumin katimbang wong kang didolimi hasidin katimbang wong kang hasud inna ukrana sak temene hasid iku yaro ngadang sapa hasid anikmata ing kenikmatan alaika ing atase sira dipandang nikmatan ing siksa alaihi ing atase hasid wakola sapa al hasan liyabna adam lima krama apa tahsudu drugi sira aku ka ing kulo sira ka ingkana mengkola menono apa alladhi perkara atau kang paring sapa Allah yang aku iku likaromatihi iku krana likaromatihi krana mulyane Allah alaihi ngatasi aku iku falima mongko iku krana apa tahsudu drugi sira ing wong agama kang wis mulya dhewe iman sapa Allah wa inna lana apa alladhi akahu iku ghairu dari kalian yang kono karomah
Falima mongko krana apa taksudu terkisiro masih saking baline man ilan nari maring neraka bakola batuhum ang hasidu kayu kang drengki kulayan alura bisa berkoleh sapa hasid minal majalis saking pira-pira majlis ila madamatan kejaba ing diwodo dicela wadulan lan ino walayan alulan ora berkoleh sapa hasid minal malaikat saking para malaikat ulama akan kejaba ing laknat wadulan lan bendu di malaikat walayan alulan ora berkoleh sapa hasid minal khalqi saking makhluk para manungsa ila jazaan kejaba persula gelisah waluman lan sedih walayan alulan ora berkoleh sapa hasid ila nasbi ing dalem nalika kelangan ila sidatan kejaba ing abot laulan lan payah wayana lalu indan nas'i ing dalem nalika dicabute nyawa ya ila sidatan kejaba ing payah wa haulan lan tegese payah walayan alulan ora berkoleh sapa si hasid ing dalem nalikane kumpul ing mahsyar illa fadihatan kejaba di waktu wa nakalan lan ing siksa wa nakalan ing siksa. Masih membahas zamul hasad tercelanya iri berdasarkan pernyataan para sahabat dan ulama salaf. Saya ini, kata Ibnu Sirin, ulama besar, saya ini tidak pernah hasud kepada seseorang karena materi dunia yang dia miliki. Kenapa saya tidak pernah hasud? Begini, dia ini kalau ahli surga besok dia akhirnya masuk surga. Lalu ahli surga tak hasudi hanya karena dunia itu kan sepele gitu ya dibandingkan surga. Lalu dunianya tak hasudi. Kalau dia ahli neraka, Allah maruf lebih neraka kok tak merini. Ini saya gabungkan dengan pernyataan lain. Siapa ini tadi? Imam Hasan Al-Basri. Hasud itu orang bodoh. Bodoh-bodohnya orang itu orang hasud, orang iri. Karena orang lain dapat nikmat, dia iri, hasud, itu bodoh. Kok bagaimana tidak bodoh? Kalau nikmat itu karena diberikan atas anugerah Allah, likaromatillah. Jadi Allah memuliakan orang ini dengan memberi nikmat. Kok kita hasud? Itu berarti kita tidak terima dengan Allah. Wong Allah memuliakan dia, kok kita protes? Berarti protesnya kita kepada Allah. Kalau yang diberikan bukan sebagai anugerah, tapi Gusti Allah melulu, ngerti melulu, mujo. Jadi orang ini diberi kenikmatan Allah itu Allah ingin menjerumuskan orang ini, ya, supaya dosanya numpuk melulu. Lalu dilulu pengiran kok bu tidak bodoh, serba salah. Pokoknya orang hasud itu hasudnya kepada nikmat, hasudnya kepada orang itu karena orang itu dimuliakan Allah, ya keliru. Dimuliakan Allah kok hasud itu. Hasudnya karena orang dapat nikmat karena dilulu oleh Gusti Allah, dibenci oleh Allah. Lalu dibenci Allah kok ini salah kabeh, keliru kabeh pokoknya itu hasud. Kesimpulannya begitu. Bayan hakikatul hasad, wallahu ta'ala bisawab. Al-Fatihah.